Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Bro iki. Biyo serangan teng terus nggak ada ira fokus ngonten ya. Jadi ki kowe puasa, Cih? puasa. Alhamdulillah. Pokoknya tetap masih oke keadaan perut menyerang, Bro. Lagi tetap digawe berpuasa. Iya, Ci, masih berpuasa, Ci? Masih. Alhamdulillah. Wes karek gawe lho, Ci. Iya. Tinggal seminggu. Tinggal Sak jembang kas. Jemaah ya. Ya, jembang ikut karo pisan kas. Ki mudik apa, Bro? Mungkin ngamen Nyapu to mudik barang kaya apa ya wong. ngapure, Cih. Piye to? Jenenge lebaran ini waktunya bersama keluarga, Cih. Ngono ya. Kita harus sama keluarga, Cih. Dan orang tercinta. Emang enak wis ada sing kamu cinta? Iya, urung enek, Cih. Aduh. Enek piye iki? Jadi lebaran yang ke bro iki? Lebaran ke piro? Seumurmu ke Piro? Saiki 2, 3 lebaran ke-23 tanpa pasangan ya? tanpa pasangan. Muji Sama. Waduh. Ketiga. ke-23 ya yo diuji yo 23 kok. Tambah aja. Hah? Tambah aja. Loh, jangan oleh ngece. Ngece. Wah, Pengen yang rapi dan duit pengen di anak, Bos. pengen ya? Wong dia pengen Di anak. kowe tenang apa ora to ben di anak? Omong kamu lho kok. Ya jamin pokoke pengen rapi kepengin di anak. Dadi anu bojomu gak iso meteng. Iya. Oh. Piye to? Iya to lho. Pengen gak di anak piye to? Tapi Rapi, saya kan gak tapi kan di saya kan anak. nenek wong seneng apa? Chill free. Child free. Child free. Ngerti ora, Cek? Gua gak roh. Child free, free itu bebas, child anak. Jadi bebas anak. Iya tapi akeh. Mbok luwak kok endi no? Ora di anak, jangan dikekno wong. Cuma malah gua penting anu ngumi gak oleh. Lah iku kudune piye? Dikekno wong sing pengen anak. Lah nek wong sing dikeki gak gelem. Tetep gelem. Ya, Bro. Akeh sing gelem. Akeh sing gelem. Kowe tenang apa ora to? Aku gak seneng ngono iki. Bos. Kowe gak Kalau seneng. luar kono kene gak oleh ngono. Wong luar ki luar di. Yo gak pone ndi kan. Pokoknya ngono gak oleh. Oh ngukur anak iki dosane pol. Tenang apa ora to gugurne? Ngeyel gak oleh. Gugurne itu Pokoknya kan di pacar ya, kowe sapra di pacar ya. Misal. Iki sapra iki Seumpama ki, seumpama. Iki ngetangi wong. Iki kudu dadi ngono. Oh. Dadi rapi. Ojo ae gugurne kok anu anak. Ojo kudu dadi. Tapi nek menurut agama gak oleh rabi lho. Kok gak oleh rapi piye? Ya langsung dirapi ku no, enak ngono. Cek iki pembahasan ki. Ngono, Bos. Oh, ki menurut Muji. Syekh Muji lho ki. Kas apa ke? Lumut ke lho. Apa ke? Lumut adalah Lumut adalah apa? Lumut adalah air. ya itu. Karena dalam air Mengeruh. mengeruh menyebabkan lumut. Ya nek lumut jadi keraken. Berarti ada hubungannya, Prol. Apa? Selange Muji. Lumutan. Nek suwe gak digawe, lumutan karena mergo nggawa. Iya, Ci. Wis jelas wireng. Ya, Iki terus kudu mbok tok wingke aja hubungannya karo sing Lah iki wingke. kita ngene lho, Cek. Mosok piye? kowe yo mau berarti kowe. Ya ora. Saiki ya deh. Saiki ngene ya. Saper lagi 23, Ji. Uji ono ngene. Sapra masa ngono, Bro? Iya, sapra ngono, Bro. Kowe kok iso iki mangan lho. Dadi aku mang arta kok muji. Jadi anak sesuatu sing lucu. Gawe judul TikTok muji mang. Judul TikTok membantu berenang di tempat Andi. Pripil berenang di tempat Andi. Judul lepe. Ayo. Pritel Berenang. di tempat Andi. Bisa lah nulis Iso berenang lho piye pikirane. Nulis salah. Ya iya lho. Kok iso kudune kan Brambang to, Jek. Kok iso peritil berenang Mas. Ora. Asli. Aku lali ya, Bu. Aku tak wis ngene. Kowe katanya pegel kowe wisan. Lah mau ngetik ngomawur wis enggak. Wis anu prediktif apa ora input tag metune lho. Aku Yo, ngono. iki lho. Aku ngono. Google mi lho. Yo. Ono Brite Brambang kok metune ngono paling ngono. Paling ngetik BBL. Ora ngetik, Cek. Apa? Iya ta Jek iso ge. Gua voice note nyapa to? Yo ben menak kasan nulis semua ngene-ngene. Lah tapi nglobadrang ngawur e. Yo mbuh kuwi
Ngono iki ben rada pira ngono lho. Piye ngono. Jadi Oh ya ben rada pira. iya to. jadi piye ceritane kae? Eh? Nek anu lurah nek mbok vlog Lurahnya mbok ki piye? jarine anak durhaka. Ah durhaka aja didol kowe gitu. Oh alah. Kok iso? Paling sing ngedol sapa? Sing ngedol iki lurah apa kowe? Sing ngedel ya sing nggoni iki to. Oh, berarti Ka mergo iki kayune wis Kapuk. akeh gapuk sing akeh gapuke mending gawe tuas percuma gak kena digawe. Diruncati digawe kusen ya kurang. Jadi pertimbangannya ya ngono. Jadi mlebune rosok. Bolak-balik kok mesti aku wae ora. Lah masih kowe, sing cacat kowe ya. Sing kene iki mbiyen Mbah Pawon. Iki omah iki. Kayak karek nek karek omah kuwi prol, Mas sing ngarep ki umure wis 80 tahun punjul. Iki berarti Sing sebelah iki. berarti iki gandengan iki. Gandengan iki. Sing iki lho, sing iki lho. Yo sing burine omahmu iki. Omah kayu iki omahe jamane mbahku. Pi nggone sama benamu kok. Mbah iki nek sak mburi sing jabak Besok wae aku sama besok ya. Pi dibangun ora kono iki. insyaallah nek rezeki tak sambung. Ngono. Kok sambung ya buri wi. Sambung ya. Disambung tuas. Ketika ben jejer. Betul. Yo. Tapi rukuke cek ngramo cek ya. Yo. Kono. Rukuke lho. Berarti omah manuk tetep kok kono. Mama manuk nang kono wae. Sampai ayat iki kok kono. Markas. Digo markas karo lurah. Pasukan geng kompo jare lurah nang kono. Geng kompo. Saiki ben bengi nang gantenan biyen golongane biyen Darpong ya to. Piti biasane karo ribut. Cacah nang kono kowe. Iki barang nglumpuk nang markas kono. Saiki ganti malih geng kompo saiki. Sowae. Ganti sapa? Riko, lurah, suprek. Sono Guntur. Guntur, jak Rangading, Combat. Wes, wis jenenge geng kompo. Geng kumpo. Artine apa? Gampang gembos. Gambak gembos. Oh. Lah wis delok gampang gembos wi. Angane Tapi kan tukang pinter. kudu dikompo terus ya, Prek. Oh, kudu dipetik terus. Kompo ben nek isine. Isine angin tok lho jale. Loh. Tapi tenaga full lho. Tenaga pul. Tenaga full, Bos. Dan bentuk kursi kayak kursi Pangeran Diponegoro wis dadi kayak prol. Ya sing gawe iki. Ya, direnovasi sprek wi. Pokoknya jaman Rosi jaman dhisik di operasi neh. Yo, dioperasi neh. Kursi jangan biyen wi. Wis nang omah kaya enak aja kursi kawak kae. Kareng kayak busa ya, Cek. Yo. Busa apa di anyam? Jane apike jalin, tapi saiki rotan to. yo jalin. Saiki ora enak, Prol. Ya tapi kowe tengah iki gak dikai pelangan ngene to. Gitu. Beli cagak ngene. Kayak nek tik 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 ngene. Endi to, Cek? Ini pelangane ngene kene. Gak urung. Kuwi ragangan urung dipasang. Kuwi urung dikeki wi. Wingko rencana dikeki apa to, Prek? Sopo, Pak? Sopo apa? Gabus apa? Oh, rotan bro, nggih jalin berarti. Penjalin. Jalin tenan nek dhisik lan jalin kabeh. Jalin kudune. Santi ku nek sing tuku-tuku ku lho, ijo abang lho, kena nggo tas ku lho. Kae opo, Cek, kae? Apa? Plastik ku lho. Plastik yo mepel to kae. Pel to. Oh, soswi model ya. Mepel. Tapi kena ya. Jadi ki rencana kapan kamu mudik? Hamin 3, Hamin 2, Hamin 1 ora to. Hamin Delok ae kok. Kemis berarti Hamin 1. Saiki piro? Heh? Saiki hari apa? Hari Selasa. Selasa apa Rebu ya, Cek? Iya to. Rebu. Rebu ki nek gak salah ora ngitung lah aku san 21 dino iki ketok enek manut pemerintah. Aku nek Bu, berarti dan jembah nih. 21 hari iki nek manut pemerintah. Dan kalau bolaku sekolah, Bos. Bolaku sekolah. Oh, saya bolamu sekolah. Iki bolamu sekolah, Dan. Mulai kakakmu lho. Bolaku sekolah iki. Aku bolong iki. Masa iki bolamu sekolah? Kok iso? Lah iya. Bolara korek barang yo. Yo. Ya jare kalau bolaku sekolah jare. Tapi dia mengakoni kalau berlumut, Mas, Dan. Berlumut. Iya kan? Ya. Kamu dulu nangis toh? Ndak bisa. Nangis kan? Sepatunya gak gede-gede. Golek-golek gak melak persami. Nangis kan? Aku mau ke melu aku. Sepatunya cepet gua. Masa? Persami sih. Gak kemah toh. Oke. Perkemahan Sabtu Minggu lho. Oh, iki gak Jangan kita delok nih. nih. Ya Allah, Ji nangis lho. Nyapa gak delokmu, Cek?
Dipilih to, dipilih. Wong limo. Apa mergo mucik mangane akeh? Eh? Sepatune dhisik sepatu jenggel aja sepatune. Sepatu jenggel kaya gone satpam Eh. cepet gowak di gede. Sepatu bijak meneh ngono Gak ya sing sakmene. Tapi gede. Sepatu kondi sepatu pane atae. Cek. Sepatu ya. Oh, saya bola SD, Cek. Iki. Iya. Ket sing sampe gede to. Mesti katake swag gini mesti. SD Ya, wi kayak gede pertanyaannya gede nopo? iya. Wi gede nopo, Cek? SD lho. Jane manuk ya Ci. Berarti padha genah. Aduh genah. Ukur manuk nganggo iki lho sakmene lho. Dah, Cek. Apa? Ya. Ndak ngene yo. Ngene yo. Apa to? Ndak ngene to. Apa to? Wah, gede. Bayar apa? Serius. Kula nuwun. Nggih. Kula nyuwun niku. Pira? 7.500, 7.500. Tagihan apa itu? Air. Eh. PDAM keluar lagi. Tiap bulan sak menu. Ya, Kadang ya sampai 90. naik turun. Iya enggak mesti. Enggak mesti ya. Biar, Bang. Kita sahabat serate oh malah seneng kepian. Swidak. 70. Apa 80 iki berarti 80. Aduh kurang 2000-an. Enggak apa-apa. Sik. Terus enggak usah. Jadi kasah. 70 sama. Boleh dhewe. 70 sama 500 berarti 80. 20 kok. Wes Gak nek lagi, susuk Bro. romplo, Bro. Susuk romplo. Gitu. Susuk romplo. Dia enggak usah. Iya. Lah tetep biar aku kanggo kok. Itu susah kepian kok ya. Terima kasih kanggo. Jelas, Bro. Dan kamu enak bocah ya. Iya. Iya, bener kepiarane ya. Makasih, Pak ya. Wes, jadi ngono ae cuman ceritanya kita bercerita karo Mujek. Apa mau goblok? Jadi terima kasih Pak. Tempatnya terima kasih. Jadi kayak apa pelanggan? Brambang. Mas Broar, terima kasih. Kita barokah rezekinya semoga jadi amal baik jenengan. Amin. Ini muga tambah akeh. Terus mana Bro ya? Terima kasih sudah menonton vlog ini. Diam-diam bersama Mujiono King dan Rapro. Oke. Selamat menunaikan ibadah puasa Bagi yang menjalankan. bagi yang menjalankan. Nek orang gila kan tidak wajib puasa. Ya bro. Kamu berarti kowe gak masuk. Ini kan ya. Jalan kantor, Bro. Masalah gak wajib berpuasa ya? Ya puasa. Tidak masuk. Bila mampu. Rayu mau poso le. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi Enggak wabarakatuh. baru